Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumikum fid dharain amin ila an qala fa in kunta min ahlihi fahassilhu wa'mal bihi. Fa in kunta mongko lamun ana sapa sira ana iku min ahlihi saking ahline ilmun nafi. Niki tasik bahas tentang masalah waktu yang tersisa setelah melakukan sholat duha. Terus misalnya sholat duha 4 rakaat atau 6 rakaat, kemudian ada waktu sisa sampai dengan waktu duhur, maka apa yang sebaiknya kita lakukan? Di dalam kitab Bidayatul Hidayah ini ya kita untuk mengambil 4 hal, tergantung sesuai dengan status kita masing-masing. Kalau memang statusnya kita ini status pelajar, ustadz, kiai, maka untuk mengambil pilihan yang pertama adalah mengikuti kegiatan belajar mengajar, mencari ilmu-ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat itu ilmu yang bisa menambahkan seseorang takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ilmu yang bisa menjadikan mata hati seseorang bisa mengetahui kekurangannya diri sendiri. Ilmu yang bisa menjadikan seseorang lebih mengetahui di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ilmu yang menjadikan seseorang untuk bisa meminimalisir kecintaannya kepada dunia. Ilmu yang bisa menambahkan seseorang untuk memberikan semangat cinta kepada akhirat. Itu namanya ilmu nafi'. Jadi ilmu nafi' itu bukan ilmu yang kemudian bisa menjadikan orang memiliki jabatan tinggi, bukan ilmu yang bisa menjadikan orang memiliki profesi yang layak, bukan menjadikan orang bisa menjadi orang yang terhormat, bukan itu. Tapi ilmu yang manfaat itu adalah ilmu yang bisa menambah rasa takutnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ilmu apa saja? Karena pada prinsipnya ilmu itu adalah semua milik Allah. Ya, semua milik Allah. Ilmu semua milik Allah. Makanya di dalam surat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ya. Iqra, bacalah. Apa yang harus kita baca? Kalau dalam ilmu bahasa, Iqra itu kalimat muta'addi yang membutuhkan objek. Apa yang harus kita baca? Tetapi Allah tidak menyebutkan objek apa yang harus kita baca. Ini sorotan ilmu bahasa menunjukkan mana umum. Berarti ilmu apa saja, yang penting ilmu itu bisa mengingatkan kita kepada Allah. Bismi rabbikal ladzi khalaq. Ilmu napa mawon? Mung wae ada nek coroten Imam Ghazali niki membagi ilmu yang fardu kifayah, ada yang fardu ain, ada ilmu yang harus didahulukan, ada prioritas yang ilmu harus kita pelajari. Fa in kunta min ahlihi, kalau kita termasuk orang yang terpelajar, fahasil mongko ngasilono sapa sira hu ing ilmu nafi', maka raihlah ilmu yang bermanfaat itu, wa'mal lan ngamal sira bi kelawan ilmu nafi', summa alim nuli mulango sapa sira hu ing ilmu nafi',
wad'u lan ngajak sira ilaihi maring ilmu nafi. Kalau kita masuk kepada kelompok pelajar, ustadz, kiai, maka raihlah ilmu yang manfaat, kemudian amalkan, kemudian ajarkan, kemudian ngajak orang untuk belajar. Ngajak-ngajak orang untuk belajar. Faman mongko utawi sapane wong alima iku lamun weruh, lamun ngerti sapa man. Dalika ing mengkono-mengkono ilmu nafi. Wa amila lan nglakoni sapa man bi kelawan dalik. Tsumma 'allama nuli atau bi kelan ilmu nafi, tsumma 'allama nuli mulangake sapa wong ing ilmu nafi. Wa ta'alan aja-aja sapa wong ilaihi maring ilmu nafi fadzalika. Mongko utawi mengkono-mengkono man iku yud'a den undang, iku yud'a den undang tegese den arani sapa man den arani aziman ing wong kang agung fi malakuti samawati ing dalem kratone pira-pira langit bi syahadati Isa kelawan persaksiane Nabi Isa alaihis salam. Jadi orang yang bisa mencari, meraih ilmu yang manfaat, mengamalkan, mengajarkan, kemudian mengajak orang lain untuk belajar, maka orang itu akan menjadi orang yang mulia. Orang yang mulia fi malakuti samawat. Mulia di malakuti samawat. Meskipun kadang-kadang tidak mulia di dunia, tapi di atas sana orang itu di hadapan para malaikat menjadi apa? Mulia. Ono santri mau ngaji, maca Quran, wiridan, matematika yo rapati yo pinter, biologi yo rapati yo iso, bahasa Inggris yo angel ora paham. Meskipun di tengah-tengah masyarakat ora dianggap, tapi insya Allah di malakuti samawat akan dipertimbangkan, akan dipertimbangkan dan disaksikan oleh Nabiullah Isa alaihis salam. Fa idza faragta mongko ing dalem nalikane rampung sira ming dalika saking mengkono-mengkono ilmu nafi kullihi yaskabane ilmu nafi. Artinya kalau kita sudah cukup mempelajari ilmu-ilmu yang bermanfaat itu tadi, sudah selesai, wa faragta lan rambung sira min islahi nafsika saking bagusi awak dhewe sira, zahiran ing dalem zahire wa batinan ing dalem batine. Dan kita sudah bisa memperbaiki diri kita sendiri dengan ilmu itu, baik perilaku zahir kita maupun perilaku batin kita. Wa fadhula lan turah apa syai'un apa suwiji-wiji min auqatika saking pira-pira wektu sira. Fala ba'sa mongko ora ana bahaya iku maujud antastagila ing arep yen to ketungkul sapa sira bi ilmil madhabi kelawan ilmul madhab fil fikhi ing dalem ilmu fikih. Li ta'rifa supaya ngerti sira bi kelawan ilmul madhab al furu'a ing pira-pira cabang annadirata kang langka fil ibadati ing dalam pira-pira ibadah. Ya, kalau kita selesai mempelajari ilmu-ilmu yang bermanfaat, dikiranya dianggap cukup, sementara masih ada sisa waktu banyak usia kita, maka silakan kita waktu itu kita gunakan untuk mempelajari perbandingan madhab, untuk mempelajari madhab-madhab yang lain. Tapi kalau belum cukup, ya kita pelajari ilmu-ilmu sesuai dengan kebutuhan kita. Kadang-kadang sakniki aneh, Pak. Ya, ten kampus niku. Ten kampus niku lha iya
bocah lulusan aliyah fikih urung ngerti langsung juga jurusan perbandingan madhab. Bahkan lono sing juga perbandingan agama. Wah yo dilewer yang ndi ora. Kadang-kadang madhab liya diaduk dadi siji. Nembe krungu sepisan wae langsung nggo gawe cecekalan. Niki marai ndadekake fitnah di tengah-tengah masyarakat. Sampai kadang-kadang ono nih, misale perbandingan madhab, nek cara madhab Syafi'i wong nikah niku kudu ana wali, kudu ana dua saksi. Nek ora ana wali nikah ora sah. Utawa tidak ada dua saksi nikahnya tidak sah. Niku cara madhab Syafi'i. Nek cara madhab Hanafi wong nikah niku sing penting ana dua saksi. Wali niku kena ora. Nek cara mazhab Hanafi. Beda maneh cara mazhab Maliki. Cara mazhab Maliki wong nikah niku sing penting ana saksi, ana wali, ya. Meskipun tanpa ada dua saksi. Wah niki akhire ana wong digabung. Wah nek ngono nyong cara waline Pak melu mazhab Hanafi, cara saksine Pak melu mazhab Maliki. Terus piye? Tanpa wali, tanpa saksi. Kawine karo Melayu. Wali iki bladra-bladra, ya, bladra-bladra. Ya. Karena marai dadi ngawur, Pak nggih. Marai dadi napa? Ngawur. Nah, maka setelah ilmu kita cukup dengan mazhab kita, silakan. Mau mempelajari madhab yang lain tidak ada masalah. Karena fikih ini ruwet, fikih ini ruwet. Jadi ulama iki oleh, ulama kaya ora oleh. Ulama ini napa nggih kena, ulama kaya ora kena. Wa tariqi tawassuti lan dalane gawe tengah-tengah bainal khalqi ing dalem antarane makhluk. Nek cara bahasa sekarang moderasi beragama, bahasa kemenak. Bahasa kemenake apa? Moderasi fil khusumati ing dalem pira-pira para padu. Inda ingki babihim ing dalam nalikane madhepe al khalqu ala syahawati ing atase syahwat. Fadzalika mongko te mengkono-mengkono istighol aidon halimane ba'dal faraghi ing dalam sawise rampung min hadil muhimmati. Saking ikilah pira-pira perkara kang wigati min jumlati furudil kifayati, setengah saking jumlahe pira-pira fardu kifayah. Fa in da'at mongko lamun ngajak ka ing sira apa nafsuka apa nafsu sira ila tarkima maring ninggal barang zakarna kang wis nutur ingsun hu ing ma minal auradi nyatane sanging pira-pira wiridan wal azkari lan pira-pira zikir istisqalan krana milang-milang abot lidzalika maring mengkono-mengkono ma fa'lam mongko ngerti ya sapa sira anna syaitana ing sak temene syaitan allaina kang den laknati iku qaddasa temen-temen nyamarake sapa setan fi qalbika ing dalam ati sira ada ing penyakit adafina kang angel tambane. Kita kemarin-kemarin sudah dikasih pengarahan kalian kita Bidayatul Hidayah terkait mulai dari bangun pagi, baca apa, bersolat subuh apa yang kita baca dan lain sebagainya, wiridan-wiridan. Kalau ternyata kita ini berat untuk membaca aurat-aurat, dikir-dikir setelah subuh niko wau, itu berarti ada tanda-tanda. Ada tanda-tanda fa'lam anna syaitana
qaddasa fi qalbika adda. Setan telah memasukkan virus napa? Virus penyakit yang tidak ada obatnya ke dalam hati kita. Wah, bar subuhan ya penake napa? Turu, bar subuhan penake napa? Jalan-jalan, bar subuhan penake napa? Pokoknya nek kira-kira hati kita niki merasa abot untuk membaca zikir-zikir niku wau setelah pagi niku, berarti ada tanda-tanda setan sudah memasukkan virus-virus napa? Virus-virus penyakit yang ada di dalam hati kita. Wa huwa utawi adda iku hubbul mali, iku demen bondo wal jahilan pangkat. Penyakit yang tidak ada obatnya itu adalah penyakit cinta dunia, cinta harta, dan cinta apa? Cinta posisi, kedudukan, pangkat. Fa iyyaka mongko wedya sapa sira antaghtara ing arep yen to kebujuk sira bihi kelawan hubbul mal wal jah. Maka takutlah akan tipu daya setan itu. Takutlah akan bujukan setan itu. Bujukan itu kita tidak merasa tertipu oleh setan. Yes, gampangane wis biasa-biasa mawon lah, mboten nglampahi sedaya niku pun dianggap napa sesuatu hal yang biasa. Dianggap sesuatu hal yang biasa. Ini hati-hati. Berarti setan telah memasukkan virus itu ke dalam hati kita. Fatakunu mongko ana sapa sira ana iku dhahkatan. Iku akeh oleh den guyune lagu maring setan. Nah, kalau sudah begitu maka kita akan ditertawakan oleh setan. Kita terkena perangkap. Fayuhliku mongko ngrusak sapa setan ka ing sira wa yuskhiru lan ngina-nginakake sapa setan bika kelawan sira. Maka kita akan ditertawakan dan dihinakan oleh setan. Maka harus dilawan. Fa in jarabta mongko lamun jajal sira nafsaka ing awak dhewe sira mudatan ing dalem pira-pira mangsa. Fil auradi ing dalem pira-pira wiridan wal ibadati lan ibadah. Fakanat mongko ana apa fakanat mongko ana apa nafsuka iku latas takilu iku latas takilu ora milang-milang abot apa nafsuka ha ing al aurat wal ibadah kasalan kelawan keset ana saking al aurat wal ibadah lakin dohara tetapine pertelo apa rogbatuka apa demen sira fi tahsilil ilmi ing dalem ngasilake ilmu annafi kang manfaati. Walam turid lan ora ngarepake sira bi kelawan tahsilil ilmi al aujaha illa wajhallahi taala kejaba ing dzati Allah taala waddarul akhirati lan ing desa akhirat fadzalika mongko te mengun tahsilul ilmi iku afdhalul wa utama min nawafilil ibadati ketimbang saking piro-piro ibadah sunnah. Kalau kita sudah mencoba membaca wirid ibadah-ibadah lain dan ternyata diri kita tidak merasa keberatan, tetapi kemudian kita ada kecenderungan meskipun baca wirid tapi punya kecenderungan untuk belajar untuk mengaji, ya maka lakukan selama dengan tujuan yang baik. Itu justru lebih utama. Mulane wong ngaji niku wajib, wong wiridan hukume napa? Sunnah. Aja sampai sunnah ngalahake napa? Wajib. Sunnah ngalahake wajib. Maka ya lebih utama disibukkan dengan mencari ilmu, tapi dengan syarat mahma sahhatin niyat.
ing dalem sumangsa-mangsa bersih apa an-niyatu niat. Walakin nasya'na tetapi ne utawi tingkah fi sihati niyati ing dalem sae niat. Fa ilam tasiha mongko lamun ora sah apa niat, fa wa mongko utawi tahsilul ilmi iku ma'danu hururil juhali, iku panggonan bujuke pira-pira wong bodho. Wa muzillati aqdamir rijali lan keplesete pira-pira delamaane wong lanang. Artinya siapapun orang yang belajar tanpa dilandasi dengan tujuan yang baik, maka itu akan menjadi petaka, akan menjadi celaka, akan menjadi jurang ya, kehancuran. Al-halatu tsaniyatu tawi tingkah kang nomor loro. Ya, tingkah yang kedua, tadi kan kita punya pilihan untuk menghabiskan waktu, mengisi waktu kosong setelah melakukan sholat duha. Ya, bisa dengan cara satu disibukkan dengan kegiatan belajar mengajar, atau yang kedua niki al-halatu tsaniyatu tawi tingkah atsaniyatu kang nomor loro iku alla takdira. Arep yen ora kuwasa sira ala tasilil ilmi ing atase ngasilake ilmu annafi kang manfaat fidini ing dalam agama. Walakin tastagilu tetapi ne ketunggul sira biwadhaifil ibadati kelawan pira-pira penggawe ibadah, minadz zikri saking zikir, wat tasbihi lan maca tasbih, wal qiraati lan maca Al-Qur'an, was sholati lan salat. Ya, kalau tidak disibukkan dengan kegiatan belajar mengajar, maka pilihan yang kedua adalah disibukkan dengan ibadah, dengan membaca zikir, dengan membaca Al-Quran, membaca tasbih, atau kita isi dengan melakukan sholat. Fadzalika mongko te mengkono-mono istighal iku min darajatil abidin, iku setengah sangking piro-piro derajate wong kang ahli ibadah, wasiyarus sholihin lan prilakune tindak lambai piro-piro wong kang saleh. Wa takunu lan ana sapa sira aidon alemane bidzalika kelan mengkono-mengkono istighal iku minal faizina setengah saking wong kang bejo. Artinya seandainya kita tidak disibukkan dengan kegiatan ngaji, bisa jadi disibukkan, boleh dengan disibukkan apa? Kegiatan yang kedua niki, baca Quran, wiridan, maca tasbih, salat, masih masuk kategori minal faizin. Yes. Wal al-halatu tsalitsatu utawi tingkah tsalitsatu kang nomor 3 iku antastagila arep yen to ketunggul sira bima kelawan barang yasilu kang tumeka minhu saking ma apa khairun kebagusan ilal muslimina maring pira-pira wong Islam. Nggih, Pak ngaji sungkan, Pak wiridan sungkan, ya mungkin milih sing nomor 3 niki. Sing nomor 3, opsi yang ketiga apa? Melakukan kegiatan-kegiatan yang memberikan manfaat kebaikan kepada orang Islam. Ya. Contohnya napa? Buat sampah misalnya, resik-resik, gotong royong, ayo milih ndi? Milih ngaji atau milih resik-resik? Pokoknya yus napa mawon, yang penting memberikan kebaikan kepada orang lain. Ngrewangi tanggane nopo lah, yang penting ada nilai manfaat. Wa yudkhilu lan mlebokake sapa wong bi wa yadkhulu lan mlebu bi kelawan ma apa sururun apa kebungahan ala qulubil mukminina ing atase pira-pira atine wong mukmin, atau membahagiakan orang lain. Yang penting wong liya seneng, wong liya napa bunga. Membahagiakan orang lain itu nggih banyak nggih Pak, dengan banyak cara. Terus napa? Au yatayassara uta dadi gampang bi kelawan ma apa al a'malu pira-pira penggawean as-sholihatu kang saleh li sholihina kedue wong kang saleh-saleh. Atau diisi dengan kegiatan yang
menjadikan apa? Mempermudah orang soleh beribadah. Misalnya sekarang nyatane nyong ora iso ngaji, nyatane nyong ora ahli wiridan, ayo wis lah nyong tak melu nopo lah, yang penting nopo bisa memberi manfaat datang tiang sanes. Atau ya wis lah nyong tak ngabdi karo Pak Ustad, Pak bonjang-bonjangke Rindi, pokoknya Pak Ustad, Pak Rindi tak bonjangke, Pak Rindi tak bonjang. Ya wis kena ngono kuwi, Pak. Jadi ora kudu ngaji, ora kudu wiridan, tapi boleh diisi dengan hal-hal yang seperti tadi. Bisa jadi memberikan kebaikan kepada orang Islam atau membahagiakan kepada orang mukmin atau mempermudah napa? Kegiatan-kegiatan orang-orang saleh. Ka khidmatil fuqahai. Kaya khidmah pira-pira wong ahli fikih. Wa sufiyati lan ahli tasawuf. Wa ahli dini lan ahli agama. Nggih. Atau misalnya wis pokoke ngabdi ning nggon kiai misale wis ora ketang mbores resik njukuke wedang apa-napa. Nah, niku al-hidmah. Wa taraddudi lan miter-miter fi asghalihim ing dalem pira-pira penggaweane al-fuqaha wa sufiyah wa ahli din. Wasa'yu. Nah, tadi. Wasa'yu lan ngamal fi it'amil fuqara ing dalem aweh mangan wong fakir. Wal masakin lan pira-pira wong miskin. Nyatane duite turah-turah misalnya ya wis bendino keliling jalan-jalan goleti wong fakir kei pangan wa taradduti lan miter-miter masalan kelawan umpamane alal mardha ing atase wong lara bil iadati kelawan nyambangi atau dihabiskan waktunya nggo gawe tilik wong lara. Iki ana waktu iki aku jam 8 tekan dhuwur iki lega wis tak nggo gawe tilik kancaku lah misale. Wa alal janaizi lan ing atase janazah bitasyi kelawan ngiring. Nah, utawa kebetulan ana tanggane kancane napa sedulure meninggal, ya wis tak isi nggo gawe napa melu hormat mengantarkan jenazah ke kuburan. Fakullu dzalika mongko utawi mengkono-mengkono kabeh khidmatul napa mau fuqaha wa sufiyah wa taraddud fi asghalihim kabeh iku afdhalu luweh utama minan nawafili ketimbang saking ibadah sunnah. Itu malah justru lebih baik daripada jenengan salat wiridan salat wiridan salat wiridan. Jadi membantu orang lain karena manfaatnya lebih banyak. Nah, nek salat wirid kan manfaatnya untuk diri sendiri. Ya, tapi kalau disibukkan aktivitas yang memberikan kebaikan kepada orang lain, manfaatnya bisa banyak. Fa inna hadhihi mongko sak temene iki ladzalik. Fa inna hadhihi mongko sak temene iki ladzalik iku ibadatun iku pira-pira ibadah. Fiha iku tetep ing dalam ibadah rifkun utai welas lil muslimina maring pira-pira wong Islam. Jadi ibadah-ibadah yang tadi itu asasnya adalah asas kasih sayang terhadap sesama orang Islam. Al-halatur rabi'ah wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'al qadri unsa wa zakar.